Boten anu nyala. Nggih, Pak. Pun badhe kula tinggal ke kantor riyen. Oh, nggih. Matur nuwun, Pak. Nah, nggih monggo. Mboten anu to, Balina? Dalem. Napa? Pame mboten anu to. Mboten. Guang. Kadose kula cek to anu. Mboten, mboten. Nggih. Nggih, matur nuwun, Pak. Nggih, monggo, Balina monggo. Nggih. Gracias.